Ros dedek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKCJ Purwantara dina Senin Wage 1 Agustus taun 2022. Kula pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita maca saka so wacan kitab suci dina iki Kolose Telu ayat 18 tekan bab 4 ayat 1. Apa wae katindakake kaya-kaya kagem Gusti. Kolose Telu ca ayat telu likur lan 4 ligur lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun 1960 papat lan opo wae sing kok tindakake tindak no klawan legawaning ati kayakoya kue lagi nyambut gawe kagem Gusti ora kagem manungsa ngerti yen Gusti bakal nganjar kue kabeh sing wis kacadhangake dening Gusti marang para umat-e ya bakal diparingake marang kowe sebab sejatiné bendaramu sing sejati kuwi Sang Kristus piyambak. Para kang rahayu kang nampa sabtu pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Ras dere ana bedane sikep nalika ngadhepi wong sing dianggep remeh, kita kerep sak-sake wae. Lan beda karo nalika ngadepi wong sing dituwake apa maneh duwe kalungguan pangkat, derajat utawa priyayi sing sugih. Kosok baen saka ngremehake lan tumindak sak-sake, kita bakal ngajeni, nglairake hormat anggone gupuh aruh. nga turi lungguh lan uga suguh tumindak sing beda-bedakake wong liya iku amarga nyawang kahanane wong liya tata lair lan tata kadunyan brayat Kristen kadhawuhan supaya mapanake siji lan sijine kaya-kaya iku katindakake kagem Gusti ora kanggo manungsa iya sesambungan antarane... Wong Jecuduan ing omah istri lan suami. Antarane wong tuwa marang anak, anak marang wong tuwa, malah uga antarane bendara karo batur sing padha nyambut gawe ing omahe. Sabdane Gusti memulang supaya apa wae sing kita tindakne, katindakake kaya-kaya kagem Gusti. Tegesé rono tumemen ngajeni, ngaosi Lan ora ng remehhakeh amarga mung nyawang kahanane tata lair wai. Paraos derk ujian ati sing tulus lan sedya lelati, iku nalika diparingi lan nduweni pangkat lan kalungguhan. Menawa tetep ngesorake diri ngdi kabucian lan kaharjan ing urip bebarengan tanpa ngremehake wong sing ringkeh cilik lan sekeng. Tegese Yoka bukti menawa budine iku luhur. Kallungguan lan puasa sing diduwweni ora ndadekake lali. Nanging tetep eling menawa iku yomong titipan peparing peparingih rahmati Gusti, Supaya bisa dadi dalne berkah kanggo wong kabeh. Emane akeh sing nalika nduweni barang darbek sing lu nuwih apa maneh nalika duwe kuasa lan kawenangan malah kanggo nindes kanggo kremehake liyan. Para kagungane Gusti katimbalan supaya uripe cumaddang marang Gusti. lan apa wae kang katindakake. Iku uga katur kunjuk marang Gusti ora manut karepe dhewe. Nanging kabeh katindakake kaya-kaya kagem Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos para sederek monggo katuran nitipiriksa menapa rancangan kang badhe panjenengan tindakake dinten menika. nopo gesang panjenengan wiwit saka rancangan sampun sauthalipun kaaturaken lan kunjuk kagem Gusti monggo katuran ngaturaken ing pandonga ing ngarsane Gusti lan minonggo panutup kepareng donga panutup serana kekidungan kidung bahasa manjawi 346 pada siji na tongolan makarya kan diterus ing driya bapak kan sing gusti brengsakung sesami Murid tentrem raharjo, sumrambah satunya, asmanya kang momol ya, slaminya. poros derek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita supaya urip kita dina candhak dina iku kaya-kaya kagem Gusti. Amin.